dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Anya ini. Hari ini sudah berangkat tumpangan, buat tumpangan apa? Angkut cekuri. Pak En beli kacang. Diawali dengan bantu trimung glowing. Glowing. Arep mangkat iki dodolan. Mergawe sesuk prei ape tanggapan. Aku sesuk insyaallah ape tanggapan yang cepu aku ape numpak dokar, Pak. Sesuk panteng acarane Mae sing seru yo. Aku sesuk mbah barungan mbah apa sing penting aku wis kandha bojoku nek sesuk arep tanggapan aku prei neh. Ya alhamdulillah oleh tanggapan. Golek dhuwit nek ratan kowe sing mesti kandang. Siap, berangkat ya Pak. Kok dongok-dongokna aku ndang mantuk. Muga-muga rezekine lancar kena nggo tuku beras. Amin. Berangkat dari belakang. Budal yang gak ditoto bojo ndak mulai kok. Jam telu ndak mulai. Oke, Bapak Ibu muga-muga neratan digorong wong. Oh, kerupuk kuwi abut lho asline, sak benere kerupuk kuwi abut lho. Yo abut jane. Sak benere abut lho. Di selendra sapi, Mas. Kacir. Kemang Mbak pira wae, Mbak Mak? Lah wong keceran. Yo wis. Dina iki anakku dijak jalan-jalan wong, dijak mbah ning ndi, dijak request Mama Jamilah mbah digone ning ndi, Mas? Numpak loko mbah numpak apa, Mae gak entuk target yo dodol, pake kok ngarit. Kae mantar-mantar di Yopo kok ya, ya. Wis ngene panteng sampai nanti mae jualan dirubung wong akeh wis berangkat. Bismillahirrahmanirrahim berangkat. Dul. Lu lagi tata koi. Halo Mas, selamat siang bojone Mbak Susilo Susilawati. Siang jeng. Iki Mas iki asli Ponorogo Mas nggih. Ponorogone pundi Mas? Balong Karangan, maem pia-pia, Bro. Walah, guys, iki lho membere mae dimanapun berada, iki mase omae Balong Ngasinan Ponorogo, Balong Ponorogo. Balong Ngasinan Ponorogo ngono ya. Wah, iki Mama Esti, iki memberku enek sing teko iki wonge lemu tipluk-tipluk. Iki asline andi ngomae mae, iki rene nukoni mae bakwan campur pecel. Pia-pia, Bro. Oh, nek ning kono pia-pia, Mas. Iki nek ning Jakarta ote-ote, Mas. Ya nek ning kene lumpia ngono. Sanga Ponorogo lho ada-ada kur pengen tuku pia-piane wong cepu. Ya nanti dapat bonus, Mas. Lah iki sing wedok jenenge Mbak Sus tanggane Maknya dhewe. Iki asline ya wong kene tapi sing lanang kae wong Ponorogo. Ponorogone Balong ngene ya Mas yo. Kecamatane ya Balong ngono. Desane Karangan. Putune Mbah Raden Karangan, Bro. Assalamualaikum Mama Hesti, iki putune Mbah Raden Karangan Balong ngono ya Mas. Oke, okay, terima kasih. Kowe ngedoli dhewe. Ya Mas. Mbak Ton nyuwun tulung aku di sisting sithik ya, lah ngene. Nah, iki njuk tulung, pokoknya ndi sing tak jaluk tulung kok bisa diatur ngono. Wae membere mae di mana pun berada. Iki aku petuk lubang Ponorogo tak arep-arep yahno yahne. Iki pecel ngene. Lah iya wong Ponorogo ra doyan pecel ale. Ya Allah, doyane jo daun kaya to kangkung. Kembang turi, Mas. Iya. Kalau asem mana kok. Lah iya aku wis ratahan ro esku ki apa? Mantap, guys. Duit 3000 sak piring guys iki kok bonuse bakwan 2 soalnya tak arep-arep memberku Rene ndelok pake pake rada kudu gerah sithik ya tapi wis sembuh alhamdulillah. Halo Mbae. Wah tak arep-arep pandek iki pake arep kok ora Rene-Rene aku ki ngono. Apa neh kaya pecel neh. Jare dibonusi. Bonus sampe. Nek dilompe ale bonus. Harus anu ya ndamek dhewe. Es. Oh iya. Nang sotenge iki ya njaluk opah Rondo Royal kae ketara iki. Di Bajaba kok ben soteng ora Mbah lho maknya soteng Mbah. Tukang sotenge aku ya kerasa kok diwantem Rondo Royal iki ya langsung klekek ngono kae. Ndamek opo? Wong Balong heeh. Wis semuanya tak nanti senengi ya Balong Karangan. Balong Karangan. Berene kok nek putune Mbah Raden mang aku jere rondo krungu. Mbah Raden nek disenengi Mbah Raden. Banang kelontong sik tak dok, kelontong. Eh lontong uta. Heeh. Iki Mbak Sus lontong uta ambil, Mbak. Nanti loro dagingnya lah lontong apa? Ora eh, tak buka. Tak buka. Ya wis. Iki 3000 sambele 2. 2.
aku yo, aku yo mak, aku yo. Yo aja goyang-goyang ndokku ya. Ini. Gampang ki yo. Kowe 3000 kae 3000. Iya. Wes ta dibayar kok. Kok bayari kowe? Kang sendiri. Iki nginep seminggu ning kene. 2 minggu, Mak. 2 minggu. 2 minggu sik ora nyopir bojo. Aku mau ngene lawange pegawe apa, Pak? Kecamatan alias sopir atau gimana? Wong nek ngguyu ora katrah. Halo Mas Ragil yang ada di Ponorogo iki aku mae petuk tanggane sing entuk kono iki sak desa. Terus Mbak Ila, ha? Bonuse apa? Rondo Royal, Mbak. Rondo Royal, Mbak. Aku ya 3000-an loro, Mak. Loro. Iya lah. Ndi Mbak Parjo, lha iki dulure kene iki duwe bengkel, guys. Sing ape nglepo rai apa nglepo montor ya kae. Ketokno ton bojom ton. Tak sponsor. Nah, iki jenenge bengkel Pak Raban, guys. Iya. Iki pokoke sang dina isine ngelus-ngelus pipine montor. Wes iki milih dhewe ya. Kok apa yang? Aku es. Montor ta. Parjo. Oke, ya kembali sayang. Mang, ngene bro. Ambil apa anak-anak? Halo, anak-anak karo apa? Pangananku sote ngoten, aja wonge tun. Lah panganan, iki es blewae guys, panas-panas ngombe es blewa. Karo apa nduk usus? Lah apa sayang? Tempe. Kis dagangane banyak guys, lho. Ki pecele delok, balak ora mbok dono rene pecele delok iki. Delok lengkap kap. Ponorogo panas ora sus ning kene kalodong. Panas pol. Ada ya berarti. Ayo anak-anak sini ndang beli, aku sing nyuting. Pokoknya balane mak iki sing ndi tak candak tangane ya nayo dikon nyuting. Sing penting ati tukoni ya, Mbak ya. Bonusnya apa, Mang? Rondo gak payu. Pak Raban jamanannya apa gitu? Nah, kayak Pak Raban orang jalur orang doro ya. Nih, ini guys, ini yang gue tokotak guys ya. Hari ini ini ada ya. Wes dok, kayak gue dok. Ini mbak, ini mbak. Ini tak tutup. Pia-piannya anu di gratis sih. Tutup saya, wassalam. Nah, wes. Ya wes ngonoe ya Mama Susilawati, muga-muga kowe sesuk berangkat kok kene selamat sampe tujuan omah. Salam karo keluargane sini kana ya. Okay. Ponorogo Balong. Pokoke ndi ngene Mbah Raden. Matur nuwun ya, mak ditutani. Pak Arif makasih ya. Nanti wong emang gak ketok e. Terima kasih. Disembung nih guys iki Mbak Ani sabar. Jok rasane tak dianteng ya. Lah ngene iki apa ngaplut. Wes saudaraku, aku yang mbok tukoni akeh. Ya, sering-sering rene ya, sering-sering. Ya. Terus kae pacarku. Halo, heeh. Iki aku ya matur nuwun ya, mbok tukoni kabeh ibu-ibu yang goprak yang setia padaku. Mbak Suci jenenge padha mbek maknya. Ya, aku ya nek arane yang goprak ngene. Ya, karo goprak. Iki kerupukku ya karek saite, aku ya tak nang kabur ning sawan. Matur nuwun. Tukane kabeh muga-muga. Ya. Muga-muga sing nemane aku banyak rezeki panjang. Amin. Muga-muga sing dicita-citani ndak terkabul. Amin. Kaya toh YouTube-e bar padha monet. Kok ora rasane duwe YouTube piye rasane ya. Ya nek YouTube SMS. Ya ngono aku dene ya ngono. Pokoke nek gawe konten aja males-malesan. Lagi gua cletang apa gua laran yo disoting ngono. Alah wong aku ki karo cletang biasa wis soalé. Apane kok cletang? Klek pitik yo biasa, tak buahi plaku-plaku ngono. Lah kok ora sapi, Mak? Heh? Sok ben nek itu bayaran kena digo tuku wedhus. Yo cletange tanggane lho. Tanggane. Ya wis, ngono ae yo aku tak ngerti. Ya. Delah. Aku, Mbak. Nanti dikasih, Mak. Nanti dikasih, nanti dikasih, Tommy. Ini, Mak, aku yo ikir petu wong Ponorogo. Terus? Aku wong Ponorogo nih mulai yo sampai rumah selamat korene alangan popo. Ini timbang karek sedih, aku tak terus ikir ning daerah sawan. Wes, ngono ya. Dilanjut, engko tok sawan. Muka-muka aku ndang mulai ndang pacaran mbok bojoku. Wes, Mas, ayo. Ini wes
pas jam 5 arah musik kok berdi gua. Tapi ge engko ngenteni sak enteke wis cukup karek cedhi kok dhewe wis ngene ya. Iki wis tok omah lek mider-mider mang petuk wong Ponorogo aku, Mbak. Nggih. Wis tukon sekian wae ya budone mak nek dodol liter sampai meruntus awake tak karo-karoan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel mak yang berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.